Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Raditu billahi rabban wa bil islami dinan wa bi Muhammadin nabiyyan wa rasulan. Rabbi zidni ilman warzuqni fahman. Amin ya rabbal alamin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Surat Al-Mu'min ayat 41. Wa ya qaumi mali ad'ukum ilan najati wa tad'unani ilan nar. Wa ya qaumi mali ad'ukum ilan najati wa tad'unani ilan nar. Tad'unani liakfura billahi wa usyrika bihi ma laysa li bihi ilm. Tad'unani liakfura billahi wa usyrika bihi ma laysa li bihi ilm. Wa ana ad'ukum ilal azizil ghaffar. Wa ad'ukum ilal azizil ghaffar. La jarama annama tad'unani ilaihi laysa lahu da'wah. La jarama annama tad'unani ilaihi laysa lahu da'wah. Laysa lahu da'watun fid dunya wala fil akhirah. Laysa lahu da'watun fid dunya wala fil akhirah. Wa anna maradana ila Allah. Wa anna maradana ila Allah. Wa annal musrifin
bil Qur'an wa ja'alna imama wa nura wa huda wa rahmah aw madzakirna minhu ma nasina wa alimna minhu ma ja'alna wa razaqna tilawatahu ana al-laili wa ana an-nahar wa ja'alna hujjatan ya rabbal alamin. A'udzu billahi samil alim minasy syaithanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafsihi. Wa ya qaumi kaumku mari utai apa li kedue ingsun ada'ukum nyeluk ngajak ingsun ing sira kabeh ilan najati maring slamet wa tad'unani lan ngajak sira kabeh ingsun ilan nar maring neraka ikamku layak iku ngajak nang gone keselamatan kok sampean ngajak nang neraka. Tad'unani ngajak sira kabeh ingsun li akfura supaya ngufuri sapa ingsun billahi kelawan Allah sira kabeh ngajak supaya kufur kelawan Allah wa usyrika lan nyekutake sapa ingsun bi kelawan Allah terus mbok jak nyekutake berserikat bahwa Allah iku berserikat bahwa Allah iku ana tunggali malaisa barang kang ora ana li kedue ingsun bi lana apa ilmu sing aku lho karo ilmune nek mbok apa nek Allah iku ana sekutune ana tunggale supaya aku kufur kelawan Allah karo aku ilmune kene teko ndi wa ana ad'ukum wa ana ta'insun ku ata'ukum ngajak sapa ingsun isra kabeh ilal aziz maring zat kang maha perkasa al ghaffar ngapura la ya sampeyan iku ngajak supaya kufur kelawan Allah nyekutake Allah sing gak ana ilmune. Padahal aku ngajak marang zat kang maha perkasa, zat kang ngapura. La jarama tan kena orang mesti maksudnya ngono. La ora jarama ora mesti annama tad'unani satemene ngajak sira kabeh ingsun ilaihi maring malaisa ora ana maring ma apa dakwatun ajaan fid dunya di dunya sampean ngajak sing gak ana ajaan ngono iku di dunya wala fil akhir lan ora ana ndekne akhirat sampean ngajak melenceng ta gak ana ajaan di dunya ndekne akhir ngono iku wa anna maratana lan sak temene balik kita iku ila wa maring Allah awake dhewe bali nang Allah wa annal musrifina lan sak temene wong kang ngliwati batas
dadi penduduke neraka. Dadi ngajak kepada kesirikan sing gak ana dalile, gak ana dasare. La jarama anna fil akhirati humul khasirun. Kali iki ya. Surat An-Nahl ayat 109. Tan kena ora sak temene akeh dalam akhirat iku wong kang rugi. Kaumku aku ngajak nang nggone keselamatan. Lah sampean kok ngajake nang neraka. Mulane wis dadi pasangan. Tapi yang hak itu pasti menang. Ja'al haqqu wa zakal. Terus surat ayat 80-an. Kebenaran datang, kebatilan madiru. Ora usah. Ayo aku ngajak nang ngene sing bener kok sampean ngajak nang neraka. Ketemu. 81. Lagi ngajak nang ngene keselamatan sampean kok ngajak nang neraka. Mulane kemenangan iku di akhir. Wal akibatu lil muttaqin. Surat apa? Akibat pungkasan iku kanggone wong sing padha takwa. Sampean pernah ndelok film? Pernah. Superman. Mesti bintangi, mesti apa menang? Kali. Sama lu Jackie Chan. Kaitan dikalano, mesti akhir iku menang. Masa musuh pirang-pirang menang akhir. Rambu. Kaitan yang ngono kalah. Aku akhirnya mesti menang. Mulane kalimat itu wal akibatul lil muttaqin. Dadi kemenangan itu di akhir. Saman wayang. Wayang. Iku ana bola tengen, bola kiwa. Sing kiwa iku bolane akeh. Kurawa. Dulure iku 100. Lah sing tengen iku cuma 5. Pandawa 5. Tapi kok mesti sing menang bola tengah. Mesti iku menang kari. Lah nek sampean gak pernah ndelok wayang. Ngantuk aman. Dadi kok mesti akhirnya menang. Kalimat itu bener wal akibatul lil muttaqin. Nabi Muhammad kaitan perang ya ngono. Ya kadang kalah, kadang menang. Kaumku lah aku ngajak nang keselamatan kok sampean ngajak nang neraka. Ta'dauna ila qurbillah wa usrika bi malaisa libi ilmu. Lah yo sampean kok ngajak supaya aku sirik. Supaya kufur karo Allah sing gak ana dalile, gak ana ilmune. Padahal wana da'ukum ila azizil ghaffar. Aku ngajak nang gone Al Aziz zat kang maha perkasa Al Ghaffar ngapura. Ayo bertentangan kan jenenge iku. Musaman ngajak maksiat. La jarama anna mata ta'unani ilaihi malaisa ta'watun fid dunya wala fil akhirah. Ajanmu gak ono di dunya ning gone akhirat, gak ono ajanmu niku mau.
Wa anna maradana ilawa padahal awake dhewe mbarike nang Allah. Wa annal musrifina hum ashabun nar. Lah wong sing liwati wates iku penduduke neraka. Wis takana. Ana ditakana muga. Ini mana apa? Lah ajaan iku mboten enten dunya kaya enten akhirat. Lah yang ngajak Dek, apa jenenge ku Mang? Ajaan untuk kufur, ajaan untuk sekutu, menyekutukan Allah ka ono di dunya maupun di gone akhirat. Sing ono ya teko ajaanmu dhewe. Allah gak ngajak, Nabi yo gak ngajak. Sapa sing ngajak? Setan iku mau supaya nyekutokno nang Allah. Padahal awake dhewe mbalike nang Allah. Wa anal musrifina hum ashabun nar. Masih Nabi Isa yo gak ono sing ngajak sembahan aku karo ibuku, gak ono ajakan ngono iku. Oleh ana ning kitab Injil. Saman tahu Alkitab tak? Saman golek ana mulai Injil Matius sampai Lukas, Markus, Lukas. Kaono. Wis sembawa aku karo buku kaono ajan ngene. Lah ajan ngene iku gak ana ilmune untuk mensekutukan Allah. Tadi ku apa? Ya wis gawe-gawe dhewe. Mulai dari surat 46, surat apa? Surat 46. Waman adallu mimma yata'una min dunillahi ma la yastajibu lahu ila yaumil qiyamah wa hum an du'aihim ghafilun. Ya lebih jelas. Sapa wong sing luwih sasar dibanding wong sing ngajak nyebut memanggil selain Allah, sing ora iso nyembadani sampai temoko kiamat. Maksudnya iku ya. Jadi ajakan iku mang gak iso nyembadani sampai dina kiamat. Surat 35, surat apa? Al Surat Fatir. Ayat 14. In tad'uhum la yasma'una du'aakum walau sama'u mastajabu lakum. Wa yaumil qiyamati yakuna bisirkikum wa la yunabbi'uka mislu khabir. Satemene wong sing sampean celuk saliyane Allah iku gak iso ngrungokno ajaanmu celukanmu. Walau sami'u mastajabu lakum, senajan krungu ya gak iso nyembadani sampai dina kiamat wis. Wa yaumil qiyamati yakuna bisirkikum. Lah sing mbok celuk selain Allah iku mang dene akhirat bakal mengkufuri. Gak ngakoni, ngono lho. Wala yunabbi'uka mislu khabir. Lan orang nyeritake maring sira sepadane zat kang maha khabir awas. Jadi yang dipanggil selain Allah kaisa nyembadani baik di dunia maupun di akhirat. Padahal biasanya wong nyeluk selain Allah itu supaya luwih cedhek nang Allah. Dan surat Zumar
Inama ad'uhum liyuqarribuna ila wa zulfa. Ya surat Al-Mar'an. Pira iku? Syawal. Ala lillahi dinu khalis waladina takhadu min duni awliya ma na'budun illa liyuqarribuna ila wa zulfa. Dadi sing kedhe awake iku agama kang murni. Lah wong akeh sing dadekno saliyane sebagai wali, sebagai pelindung. Alasane manak budut illa yuqaribuna ila Allah, angka nyembah akeh kejaba supaya nyedekno nang Allah. Inna yakumu bainahum wa fi ma hum fiya taifun, nanti akan dihukumi di hadapan Allah perselisihan itu. Ayat memang ayat ketiga. Dadi ora iso nyembadani ajaan baik di dunia maupun di akhirat. Naudzubillahi min dzalik. Dadi apa yang dipanggil selain Allah itu gak iso memberikan manfaat. Nah, dari surat Al-A'raf kira itu. Adakah ana ta wong akeh iku duwe tangan sing iso kemlawi? Ngerti kemlawi? Iso ngeplak. Ana ta duwe sikil sing iso kena dige mlaku? Kira itu. Surat Al-A'raf. Alahum arjulu yang sunabiha amlahum aidi yabti sunabiha amlahum ayunu yubsiruna biha amlahum adanu yasma'una biha qulitahu surakakum sumakiduni falatung dirun. Ketemu bisa nomor hebat teman. Ana ta kedua akeh iku sikil sing kena ge mlaku. Sing mbok sembah selain Allah itu. Di sikil tak sing kena ge mlaku. Ana. Lah, rupa patung kan ana sikile tapi gak iso mlaku. Tapi saiki iso dilakokno. Gawe apa? Gawe program AI. Tadi gambare patung iso mlaku lho. Ngene bahasa. Amlahum aidiya wa tisuna biya setangane iku iso nek ngeplak ta. Amlam ayun yubsiruna biya. Se mripate kene gawe delok ta. Amlam adanu yasmauna biya kupiye kene ge ngrungokno ta. Ketemu surat Al-A'raf, ketemu suratnya kanan bawah 195. Jadi sesuatu yang disembah selain Allah itu apa? Terus dengerin surat Luqman. Se iso ta gawe laler. Ya ngono ta. Rasa ngono. Surat Luqman. Si awal itu. Malah sama juga orang mati. Ayat 11. Hadza khalqu wa faruni madza khalaqal ladina min duni. Dadi langit, bumi, angin, mendung kabeh makhluke Allah sih.
tuduhna aku ciptaane selain Allah. Sing mbok sembah awe kuwi iso ndadekno apa? Paruni tuduhna aku. Mada khalaqal ladina min duni, apa sing diciptake selain Allah. Hasil ciptaane apa? Jadi kadang-kadang itu ya iso bantah. Lane kadang-kadang sirik itu halus, gak krasa ngono. Kadang-kadang duwe ali-ali, krono ali-ali iki aku ini sok ngene. Utawa gawe raja, ro raja sampean. Tulisan Arab sing gak ngerti. Engko kadang di kesa, engko kabeh tunduk kabeh. Nah itu sebagai wadah, bener. Jadi orang karena Allah tapi karena selain Allah. Alhamdulillah min. Jadi, dalam pertanyaan Pian gaji kita, semoga memberikan keberkahan kita, amin. Allahumma faqina fiddin, faqina fiddin, faqina fiddin. Doa sedari. Orang tua. Sayyidil istighfar. Wa wa'tika mastata'tu a'udzubika min syarri ma sana'tu fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta virus bismillahirrahmanirrahim la yadurru ma ismihi shay'un fil ardi wa la fis samaa'i wa huwas samiul alim a'udzu kalimati llahi tammati min syarri ma khalaq a'udzu billahi minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala Muhammad wa alihi washabihi ajmain. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana ighfir lana dzunubana wa israfana fi amrina sabbit aqdamana wansirna 'alal qaumil kafirin. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi lana min amrina rasyada. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhanaka rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Akhiratul majlis. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.